nyari sih soalnya, kan nyari sih orang, jelas kok. Wah, rambut gue ini kali ya. Jadi pas anu nih, las-lasan. Jadi ini las-lasan ini. Akal ana iki rada dikit ta. Kata wong, sedene kali. Ya, kata wong. Yo, wong iki ya enek sate ya enek. Sambal kedigen. Nek nek ora set yo ora pura-pura. Itu Mbah sombong amat. Negara pada jalan, John. Ini youtuber malah kita bumbuski. Yo, ban ini masalah teko angin mah. Oh, ngono kuwi. Nek isine soto yo mbok pangan ket mau iso. Marai warek. Yo, Jon. Ya, masuk. Masuk. Sesi to, Pak. Tendang mlebu no, tendang mlebu no. Tendang mlebu. Ndak kato. Ketoke motore ngiri, Pak. Mundur, Pak. Iya, tak mundur iki ra tepat ket mau. Iya, terus. Tendang bane baru prakti ngapusi tok prakti tendang transfer tenaga suwira kerja-kerja pisan yo ngeban barang mulane kerja suwira kerja. Aduh, Mbak. Wah, gila. Sing ndi? Kae, Kak. Heeh. Wah, orangnya di sini, Mbak. Ngene-ngene. Kakak. Ketoke jan. Ketoke jan. Ketoke, ketoke lah, kayak ketok genah. Wes. Iki opo doyan ae iki. Eh, kurang dhuwur. Nah, satu dua, satu dua. Benar aku apa apa aku setan aku los. Los. Jadi. Pati. Los. Aja digocel lho, sarapan gocel iya. Sesi suwi setremen tek ngamera wedek merabet bar. Lah sing ngakon sing di YouTube kok ya ben tak. Mas, setting jam mangel, Mas. Ya guys, setting ya. Mbah. Mbah. Superman is dead. Iki kamera ini serap rendur dong, ngono ngene kamera. Jemaahan, guys. Jemaahan. Jemaahane iki. Jemaahan berarti engko. Berjamaah. Apa kita Pak Kaji yuk? Ban berjamaah. Ban berjamaah. Jemaah. Ngadone sing duwe ngapa ne? Engko. Rame panas. Rame panas. Seret. Ya wis nang warung kok kok ngono nek astag. Astegon. Turu wong e pisan kok. Banenge didongkrak ning kanan. Matan. Yo. Yo nek sing mau isu kae. Sing ning kene. Nek malah mapan turu. Hah? Antri lumayan. Dingin masuk sepi, Mbah. Dingin sepi banget. Iya, aku mesti lawan langsung muat. Lah dingin biasanya tak bedal tuh. Iki mah udah lisu tau, bariku ben sembalik pindho. Lah kok kena war wame to.
wingi ya lo masih ngah-ngah melar pintu. Lha kan sengejak ya? Sing ongkel ban ya? Aku kok sengejak pintu. Besok dua ret. Ayo hau. Sang rasane banyak kene yo gaya-gaya gaya-gaya ke. Kata motor ketok. Gagah. Bokongmu lho, beh. Kene sing nyoting kok. Aku panas iki nyeti prot-prot panas. Kuwe. Ani nyeti kowe kan saya kobong. Dudu nyiram ya. Awas, cukup kenceng, pedot ini malah kenceng. Udah ngeri, cewek lagi ngombe es tekan guys. Kok malah ngeri, cewek ngeri. Biasa wae mbak, kira ayu cewek. Ndi? Singgah mau, singgah harap, singgah ngarep parane rono to. Lah esku sik ning kono. Dadi di syuting parane rono. Lah ngapain ning syuting? Cetok sing ngarep sing. Mas, Nun, yo mlaku-mlaku barang ngono kuwi. Ya diputerin mobilnya kabeh to. Ora mesti yo ning kene. Dipelajari dari video masa yo. Ya agak panas guys. Nyiup sedikit lah. Mbahnya udah keringetan abis makan siang keringetan dia guys. Balik nih nih di cerah kok pas balik nih mantap seorang banyak sedikit lah nggak nyari berarti khusus ngebannya nggak nyari sih bang nggak nyari sih bang jelas kok tak jelas kok mah rada gede nih nggak kali ya. Jadi pas anu nih las-lasane. Jadi iki las-lasane ngarepe kene. Karepe mo tukange. Terus ini sapa? Iki karepe kon kok nanya. Ini sapa? Gemilang ya? Wah. Akal ono iki ra dipikir. Oh, Sedara kalah le. Yo tak kono. Tahun-tahun enggak punya uang. Yo wong ki yo enek sate yo enek. Ya bener. Satok met biyen. Nek nek ora set yo ora pura-pura. Itu Mbah sombong amat. Bojo wis ora. Nek pas Agung yo piyung. Bojo tenang ngadalne tanggane wis. Tanggane sebelah mung diincang-incang itok. Oh, semprange kok melu kan lungsu. Aduh, leb-leb iki. Makane aku nek dolan nanggo namu ra boleh iki. Nek apik ngono lho, uleb-uleb kaya kayu modele ra ngono kuwi sing gendeng iki. Kaya kayu anu, kayu tampil. Nang jero iki anu mijeti apa komputer ngono lho. Ini ceritanya lagi berdebat guys, sopir-sopir tua-tua ini lagi berdebat ini. Berdebat masalah. Masalah hulek-hulek nih. Enggak hulek-hulek. Ngono ya, trimo nginguk tok. Eh. Eh, wes gak masuk. Ndang aleh kono, ndang aleh, ndang aleh. Sepet aku. Kayu ini biar entah. Ya, kok gak pedang eru barang ini. Kayu ini rongret-rongret menti muati wong-wong setok gak ada. Itu kan muat apa-apa kan gelap itu. Gak wong-wong coba eru curam enggak. Yuh. Dang, tandangin mbah. Rambutmu nyapu. Mbok ketok barang ya mbah. Jero dicek. Maksudnya saya gitu. Dibuat kena gede dan wong sing galak-galak kuwi malah. Tau nanya. Tau, oh tau nanyar. Rambutmu mbok potong.
wis mergeng gek entar ngarep bareng anu nek rotarimo rambute dipotong panas operator gak tak tenang berarti ganti nek angkat pisan langsung ganti ganti adul ae iki ganti wong gak asa keluwen aku kae aku arep bali repen karo karjo angkat pisanane operatore bali iya lho sing ngoksam kok jerene rong jam piye ya jam 3 aku bengi sih yo aku jam 4 kurang 20 lagi isi. Bukare ya apa dene. Jam 8 kok. Magrib lah itu kok ono. Rong dino berturut-turut kuwi aku. Terus wingi mogok gak mangkat iki mangkat dikebek. Kita apa lubang ini udah cuma apa? Kok kene flash-flash no tekan kono. Wis dipateni bae batu mentek lho. Entah di cas, HP ini multi talent nak, bisa di cas yang mobil barang. Penggulek kau nak gulek. Yang